Maju. Disapa, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ancen model kelambine ketok kos-kotange ngono lho. Siapa namanya sayang? Tian. Hah? Tian. Dilan. Tian. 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 Kamu kenal sama aku enggak? Kenal. Kenal. Siapa? Umi Laila. Kamu mau tak sangoni apa mboten? Mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat dereng lenggah monggo lenggah rumien. Sing kepengen gawe status monggo ndamel status rumien. Boten wonten sinyal. Oh teng bene mriki boten wonten sinyal. Berarti mereka desa nggih. Pantesan kok wajahnya burek-burek ngene. Mboten. Mboten. Sami, panasnya ini yo. Dinikmati alhamdulillah. Ngapunten, kula badhe nderek tanglet. Belakang, belakang ketinggal kula mboten. Nggih. Assalamualaikum. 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 Pun sepindah malih, uluk salam hukumnya sunnah, jawab salam hukumnya. Mengucapkan salam hukumnya sunnah, jawab salam hukumnya. Dados nek kula uluk salam, jenengan jawab sing semangat nggih. Saderenge kula lanjut salam ketiga, ben jangkep tiga, badhe nderek tanglet rumien. Masalah bahasa insya Allah tenggene mriki mboten ngapak leres. Berarti basane sami mawon kados Surabaya nggih. Cuman bedane Surabaya alus tenggene mriki rodok kasar. Niku ingkang pertama, ingkang nomor kali. Kula badhe nderek tanglet rumiyin karena beda daerah kan beda tradisi leres nggih. Beda lokasi, beda tradisi nek jare wong Jawa seje desa mawa cara. Ngapunten, nek tradisine tenggene mriki niki pancen mejane kosongan ngeten iki ta. Ngoten. Berarti memang tradisine ndukure pokoke kayak kembang ngoten mawon nggih. Boten, soalnya biasane nek teng Surabaya biasane niku ndukure meja ngoten niku mbono opone ngoten lho. Biasane. Nek teng kene mriki ancene tradisine kosong ngoten mawon nggih. Ingkang nomor kali kula nderek tanglet. Ingkang nomor tiga badhe kula nderek tanglet malih. Biasane nek tenggene mriki tradisine sing ceramah lungguh napa ngadeg? Jawab sing kompak sing semangat. Biasane nek tenggene mriki sing ceramah lungguh napa ngadeg? Ngadeg. Terus kira-kira nek ngadeg ngoten niku biasane pengajian buyare jam pinten? Hah? Ki temenan ana sing jawab isya ta?
Monggo jenengan salami sing semangat nggih. Jawabe dados biasane semangate kula niku tergantung semangate jenengan. Nek jenengan semangat kuat suwi insyaallah kula nggih kuat suwi. Ngoten nggih? Rencana jenengan kuwate diluk napa suwi? Siap nggih? Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Sedoyo segenap tokoh agama. Sedoyo segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa. Masya Allah, repot-repot mawon jenengan. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, para asatid wal ustadzat, tokoh-tokoh desa. Karangampel. Tampir wetan. Karangampel napa tampir wetan? Karang. Apa, Mbak? Oh. Biasane sih wonten wedang jahe biasane. Biasa. Buatan. Desa Karangampel leres nggih? Dusun Karangampel. Ngapunten, berarti niki sedoyo warga Karangampel. Oh, campuran. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Candi Mulyo. Kok kadose tau nggih kula teng Candi Mulyo niki? Nyuwun Candi Mulyo luar angkasa paling. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Candi Mulyo, Bapak Yoga Susila, ingkang kawula hormati Kapolsek Candi Mulyo, Bapak AKP Abdul Wahid, ingkang kawula hormati dan Ramil Kecamatan Candi Mulyo, Bapak Kapten Agus Purwanto, ingkang kawula hormati Kepala KUA Kecamatan Candi Mulyo, Bapak Aziz Basuki SPDI, ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, Bapak Kiai Haji Zainal Arifin SH, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Turmudi, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Tampir Wetan, Bapak Wahyu Hantoro ST. Bapak Kepala Desa hadir nggih?
Wonten. Pundi? Oh, Masya Allah cantik kados kula. Engkang kula hormati Bapak Kepala Desa Tampir Wetan, Bapak Wahyu Hantoro ST beserta Ibu engkang kula hormati Ketua Muslimat Kecamatan Candi Mulyo, Ibu Haja Najibatul Muniro. Engkang kula hormati Ketua Fatayat Kecamatan Candi Mulyo, Ibu Hilmatul Aliyah. Bapak Kados Karangampel, Bapak Mahfud Yoga sing pundi? Pundi, gak ketok. Pundi? Jenengan? Oh nggih, Bapak Mahfud Yoga. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Kulaimi, Bapak Kiai Slamet Khairuddin, Bapak Kiai Haji Muhammad Kardanun. Ingkang kula hormati Ketua Peringatan Hari Besar Islam Dusun Karangampel, Bapak Haji Herwono Ernowo Adi Purnomo. Sedoyo tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih, yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal. Niki insya Allah sehat sedoyo nggih. Ah, adik-adikku yang di depan, kalau nyauti enggak boleh cerek-cerek. Cerek-cerek itu gimana? Cerek-cerek itu gini. Gitu. Jadi biasa aja. Nggih, ngoten. Nggih, ayo coba-coba. Saget mboten? Saget nggih. Nah, iki lha apa mak-make melu nggih. Nggih biasa mawon, jenengan biasa mawon, adik-adike mawon. Coba saget nggih. Ah, ngoten. Oke. Ayo siapa yang mau jadi presiden angkat tangan. Kok cek akeh presidene? Nggih, kula dungakno dadi presiden kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan lupa tetap ucapkan alhamdulillah bagaimanapun kondisinya, karena ngapunten banyak sekali nikmat-nikmat Allah yang kadang tidak kita sadari. Jenengan kadang lali, sampun diparingi sehat, sampun diparingi kesehatan jasmani. Niki insya Allah jasmani ini sehat sedoyo. Sehat alhamdulillah, rohani sehat. Sehat alhamdulillah, dompete sehat. Sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Ngaji sore alhamdulillah. Cek ngamuten. Jenengan kok koyo wong gak duwe daya ngono nggih. Oh, wis kentani ket mau. Oh, makane iki emosi. Pripun? Diluk napa suwe? Nggih, monggo semangat. Ayo ngaji ngaji sore. Alhamdulillah. Cek aja diringi dhisik, gak kerungu iki kok gak duwe daya. Ayo. Sebelah mriki ngaji sore alhamdulillah. Sebelah mriki ngaji sore alhamdulillah. Menangan kene. Napa jare? Arep-arep. Arep-arep. Arem-arem itu apa? Hah? Lemper. Oh, wis entek lemper papat. Oh, telu. Oh, makanya sing mriki lebih semangat soalnya wis entek arem-arem telu. Masya Allah. Geng. Mbok yo kula diparingi ngono. Ayo ngaji sore. Alhamdulillah. Ngaji sampai jam 8. Temenan ta. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngelu. Salawatan salatullah.
Allah ala Taha Rasulillah salatullah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ngapunten saderenge kula lanjut kula nderek tanglet rumiyin jenengan tenggene mriki wau niate nopo? Niat ngaos nopo niat nyawang? Niat nyaji apa niat nyawang? Oh, dua-duanya. Ngapunten bagi jenengan semuanya sing niat nyawang, sudah tak pastikan, saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Karena Umi Laila yang jenengan bayangkan awake gede dukur. Jebuse mosok kula lagi mudun mobil kok nek sing kok iki kok cuwili ya. Pancene biasane ketok gedhe ngoten niku nggih Bu nggih. Kula niki asline gedhe. Cuman jenengan kan deloke teko nisor dadi ketok. Nek jenengan semerap video kula yang tenggene YouTube atau dan lain sebagainya pasti jenengan tahu bahwa kula kalau mulai pengajian selalu diawali dengan bacaan sholawat. Tapi khusus untuk sholawat ini saya tidak diiringi. Tidak diiringi kalih musik, hadroh, banjari, pokoknya musik nopo mawon mboten diiringi. Khusus sholawat niki kula mboten di backing vokali. Tapi khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedoyo. Khusyuk, khidmat, fokus, mantun ngoten lajeng ngaos. Ngoten nggih. Sing mau sholawat kula dungakno duwite tambah akeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah monggo.
Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih. Sing gadah utang mugi-mugi lunas utange. Sing gak duwe utang mugi-mugi mulih pengajian gampang oleh utangan. Sapa muni amin niku. Acara siang setengah sore hari ini kula buka dengan sebuah cerita. Kanjeng Nabi niku ternyata nate ngendika la yadkhulul jannah qati'ur rahmin. Tidak akan masuk surga orang yang tidak suka bersilaturrahim. Mangkane jenengan mriki itu ojo kok sekedar niat ngaos mawon, tapi juga niat nyambung silaturrahim. Jenengan nek semerap halal bihalal itu cara jawane gampangane niku koyok riayan. Di sini apa? Riayan. Oh, sanes riyoyo. Nek riyoyo kan hari raya. Nek riayan niku koyok aku dorong riayan nang awakmu napa niku? Hah? Oh, badan. Aku dorong badan nang awakmu. Dorong riyoyo, aku njaluk sepuro, awakmu njaluk sepuro. Nah, manten ngoten diniati silaturahim. Nyaten iki ben pahalane dobel-dobel. Jenengan ana uang budal nang gone masjid, pernah kepirang mboten innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu bergantung pada ana uang budal nang gone masjid niat sembayang tok, niat sembayang tok oleh ganjarannya sembayang mawon. Tapi ana uang budal nang masjid niat sembayang, niat ngaji, niat iktikaf, niat sedekah, niat golek ilmu, ganjarannya pole dobel dobel. Ganjarannya boleh dobel-dobel, makanya jenengan tenggane mereka ojo mong niat ngaji tok. Sing kedua niat apa? Niat silatur, niat silaturrahim. Manten-manten diceritakan tenggane salah setunggal kitab namine kitab Irsyadul Ibad. Pripun ceritane ono tiang niku sogeh banget. Sogeh. Nek tenggane mereka basane ngoten apa mboten? Mboten, nek teng Surabaya niku ana wene, Bu. Dadi nek ngomong niku wonten wene. Misal akeh banget dadi akeh, titik banget dadi tuitik, cilik banget dadi. Tenggene kitab Irsyadul Ibad diceritakan wonten tiyang niku sugih banget. Sugih. Hartane akeh. Emas, perhiasan, sembarang kaler, pokoknya kuwata suwoge. Lah, engkang suwoge ini mau sebutlah namanya Solikin misalnya. Tenggene mriki wonten jenenge Bapak Solikin. Sebutlah Pak Solikin ini mau wonge suwoge luar biasa. Sini. Pak Solikin niki wonge sugih luar biasa. Beliau niki Pak Solikin badhe tindak haji. Tapi bingung, soale mboten wonten keluarga ingkang jagi hartanya. Hartane niki gak ono sing jaga. Akhire Pak Solikin niki datang kepada tanya kepada orang-orang, sapa ya wong sing amanah? Sapa ya wong sing jujur? Sapa ya nang kene wong sing kenek dititipi dan amanah? Akhirnya bertemulah Pak Solikin ini dengan siapa ya jenenge? Paijo. Tenggene mriki wonten jenenge Paijo. Wonten. Mboten sing mboten wonten mawon. Wau kan wis ana sing soge. Siapa ya? Bapak Bleketut. Akhirnya Pak Solikin yang kaya raya niki datang ke rumah Bapak Bleketut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing jawab salamku tak dungakno duwite tambah akeh. Sing gak jawab sing menengtok tak dungakno nek ngising sikile nekuk.
datang ke Bapak Bleketut. Assalamualaikum Bapak Bleketut. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Bleketut. Ngapunten, saya ini mau berangkat haji. Kula niki badhe tindak haji, tapi hartane kula niki mboten wonten sing njaga. Ngaten itu piang penting Bu, makanya diteraken. Nek gak diterno kok nglosotan kok gak penting. Pun lajeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Manten ngoten. Tiang sing namine Pak Solikin iki netep tenggene Pak Bleketut, Pak. Kula netep harta-hartane kula. Kula badhe tindak haji, jenengan soale amanah, kathah tiyang ingkang sajang sanjang jenengan niki tiyange amanah, mboten nate mbujuki, jenengan niki tiyange gampang dipercaya, mudah dipercaya, terus jenengan ya wonge apik pun, harta kula tak titipne jenengan. Dadi saking akeh hartane niki dititipno kalih tiyang, tenggene mriki wonten mboten tiyang sogeh, ngoten niku wonten. Wonten, sogeh loman wonten. Wonten, sogeh medhit wonten. Oh tenggane mriki wonten tiyang sogeh medhit ana. Masya Allah, tiyange ndugi ta mriki? Nggih, gawe kodhok werna apa? Ireng. Akulan. Ngapunten, kula penasaran. Jenengan nek masjid tenggene mriki biasane jamaahe sing hadir nggih sak menten kathah ta? Masya Allah. Ing sebelah kono namanya ceboten. Terus manten ngoten, tiyang ingkang namine Pak Solikin niki wau nitipaken hartanya tenggene Pak Bleketut. Setelah dititipkan Pak Solikin berangkat haji. Seret, Pak Solikin berangkat haji. Pulang dari haji, rencana Pak Solikin mau mengambil hartanya kepada Pak Ble. Mongkarimuni ketutai males. Pak Solikin rencana mau mengambil hartanya kepada Pak Ble. Pak Ble ketut akhirnya diparani kali Pak Solikin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Manten wonten dadak Pak Ble ketut mboten wonten. Loh, tengku di Pak Ble ketut kok gak ono? Ternyata orang jangan-jangan ini Pak Bleketut. Nggih, mboten apa. Maaf, Bu. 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 Genduk mawon. Ngapunten, kula niki kadose umure jauh di bawah jenengan. Kula nyuwun agungipun pangapunten nggih, Bu, nggih. Kulo mboten kok pripun-pripun, tapi saya yang diamai di sini. Jenengan nak nimbali kulo nduk mawon nak mboten. Nek tenggene mriki genduk napa denok? Nduk napa nok? Oh, ana sing nduk, ana sing nok. Genduk denok. Astagfirullahaladzim. Arek-arek kulo cek pinter nyanyi-nyanyi. Pun lajeng. Ternyata Pak Bleketut ini meninggal dunia. Pak Solikin yang hartanya semuanya dititipkan kepada Pak Bleketut panik. Ya Allah, ya apa ini? Kabeh hartaku tak titip nanggone Pak Bleketut. Lah nek Pak Bleketut meninggal dunia ini ki piye? Panik Pak Solikin, paniknya luar biasa sampai panik niku ketelak. Lho panik niku.
Alhamdulillah. Kok iso muni seger. Pak Bleket tuh bengong, panik. Ya Allah, kok Pak Bleket dot? Pak Solikin. Pak Solikin bengong, panik. Piye iki? Lah harta aku tak titipno nang gone Bleket tut kabeh kok Bleket tut meninggal dunia. Akhirnya Pak Solikin niki wau datang tenggene salah setunggal tetangga. Salah setunggal tetangga sing dianggap tokoh agama pada waktu itu. Assalamualaikum. Pak, kulo bingung. Niki saya menitipkan harta saya semuanya kepada Pak Bleketut. Lah kok ternyata Pak Bleketut niki meninggal dunia? Kok ternyata Pak Bleketut niki sedo? Lah terus kulo mau mencari di mana? Soalnya Pak Bleketut niki kan wonge amanah. Tiange niku dipercaya sangat. Nek misalkan dia diamanahi sesuatu, dia tidak akan ngomong siapa-siapa. Nggih meneng tok. Mboten ember. Boten combe, nggih meneng mawon. Tenggene mriki wonten tiyang kok combe ngoten niku wonten. Kata, wonge gawe kodhong apa? Manten ngoten akhire tiyang niki wau sanjang, Pak Solikin. Tenggene mriki niku teng daerah mriko wonten dua sumur. Yang satu namanya sumur Zamzam. Yang satu namanya sumur Berhut. Sumur setunggale jenenge sumur Zamzam. Konon katanya jenengan nek badhe berkomunikasi kalian tiang ingkang sampun sedo niku jenengan saged datang kepada dua sumur ini kalau pengen berkomunikasi. Tapi dadi koyok-koyok sumur Zamzam niki koyok-koyok lawangi surga. Koyok-koyok tenggene mriku niku saged berkomunikasi kalih orang-orang yang ada di dalam surga. Nek sumur Berhut iku koyok-koyok awak dhewe saged berkomunikasi kalih orang-orang yang sedang berada di neraka. Nek Zamzam nek surga sumur Zamzam, nek neraka sumur Berhut. Insyaallah namine Berhut. Saeling kula. Manten ngoten, akhirnya tokoh agama niki sanjang tenggene Pak Solikin. Jenengan coba datang ke sumur Zamzam. Tenggene mriko jenengan bengok, jenengan timbali Pak Bleketut. Timbalono Pak Bleketut terus langsung tanglet. Oh nggih nggih nggih. Akhire tiyang niki wau datang tenggene sumur Zamzam. Nimbali Pak Bleketut. Pak Bleketut. Tenggene sumur Zamzam iki mboten nyaut napa-napa. Gak ono suara nyautan sautan napa-napa. Akhirnya Pak Solikin baleni maneh. Bleketut. Tetap tidak ada sautan sampai tokoh agama niki sanjang. Ya Allah. Mosok ya Pak Bleketut iki nanggone neraka. Wonge lho apik. Wongi lo amanah, wongi ku gak pernah bujui, mosok mlebu nanggone neraka. Wis, ayo, iki sumur Zamzam wis gak berhasil, ayo nanggone sumur Berhut. Manten-manten akhirnya pergi tenggene sumur Berhut. Medal tenggene sumur Berhut, tenggene periko, nimbali mana? Bleketut! Jenengan naik pengajian kados ngeten. Itu harus bisa menyaring nggih. Dadi ojo kabeh-kabeh kok ditelan mentah-mentah. Maksudnya metode ngaose kula memang seperti ini. Dadi nek pengajian seperti ini jenengan anggap saja lambene kula niki sele tepetik. Kenapa kok sele tepetik? Karena sele tepetik bisa mengeluarkan dua hal. Yang pertama sele tepetik bisa mengeluarkan endok, yang kedua sele tepetik bisa mengeluarkan Mbok yo sing alus titik basane. Ayo napa-napa. Yang pertama sele tepetik saged mengeluarkan endok, sing kedua sele tepetik saged mengeluarkan telek. Nek misale jenengan mantuk kok ditakoni kalih tanggane,
tadi pengajian dapat apa? Mau pengajian oleh apa? Oh, mau Neng Umi ku ngomong. Nek barang siap tidak akan masuk surga orang yang tidak menyambung silaturahim. Wah, berarti jenengan oleh ndok. Nek jenengan mantuk ditakoni, "Bu, mau pengajian oleh apa?" Mbok tut tut tut. Berarti jenengan oleh tinggal dipilih saja. Pun, lajeng. Akhirnya lanjutlah niku wau tenggene sumur baru. Nimbali, Pak Bleketut. Pak Bleketut yang jawab. Dalem. Nggih, wonten apa? Niki kula Solikin. Badhe tanglet. Harta kula sing kula titip nang jenengan, jenengan dele pundi? Mantep ngoten Pak Bleketut jawab, harta yang jenengan kula kubur tenggene pinggir omahe kula. Sampeyan gali tenggene kono. Mantep ngoten tanglet ingkang tokoh agamae. Lah Pak Bleketut, jenengan kok saged tenggene mriki? Kan jenengan wonge amanah. Kan jenengan iki wonge gak pernah bujui, dipercaya. Lah kok jenengan iso nang kene? Jare Pak Bleketut, iya. Soalnya aku iku duwe dulur adoh. Aku ki duwe dulur adoh, wedok, yatim piatu. Tapi aku gak seneng karo arek iku. Akhirnya aku gak pernah teko nang gone areke. Akhirnya aku tidak pernah mengunjunginya, tidak pernah bersilaturahim. Aku sengaja memang memutus silaturahim dengannya. Makanya aku dilebokno neraka jahanam karo Gusti Allah. Ya Allah. Mangkane ojo sampai jenengan sengaja memutus silatur. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa gufirullahuma qobla ayatafarroko. Onok wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot lontrok dosane. Do you understand? Wah, tiang mereka pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Masya Allah. Bahasa Inggris saya wete gedeng napa bu? Oh gedebok. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Oh degan. Masya Allah. Nek bahasa Inggrisnya tiba, tiba. Luar biasa, tiang meriki pancen bahasa Inggrisnya saya nggih. Ya Allah, do you understand? Wis pokoknya paham, gak paham, pokoknya muni. Jenengan kepanggil kalih tanggane, jenengan bersyukur bu difasilitasi acara seperti ini. Karena ada beberapa daerah, ada beberapa desa, itu tidak memfasilitasi warganya acara kados ngeten. Niku banyak kula temui, dadi kathah tiyang niku ingkang sambat. Neng kula niki asline kepengin ana acara pengajian, kepengin acara kaya ana acara kumpul-kumpul sareng-sareng ngaos, tapi tidak pernah dikabulkan oleh perangkat desa. Kathah daerah-daerah sing kados ngoten, jenengan bersyukur difasilitasi seperti ini, monggo dimanfaatkan sebaik mungkin. Ngoten nggih Bu nggih? Dadi karo tonggone, karo sinten mawon aja sampai mutus silaturahim. Kadang-kadang kan wonten tiang karo tonggone dhewe ngono kadang sledat, sledot, encap, plora. Wonten. Tiange gawe kudu ngurna apa? Kok aku kena terus kaya ini? Padahal ngapunten Bu, jenengan nek wonten masalah kali tanggane niku monggo segera diperbaiki. Soale urip kan mboten saged urip piyambak, urip butuh tangga. Ngoten nggih? Nek tanggane mriki basane tangga napa? Tangga. Oh tanggi. Masya Allah. Tanggi Bu. Nek basane ngokone Surabaya niku tangga. Ana repot jaluk tolong. Saut tangga nggih. Yuk, sing nyaut tangga kula dungakne nang budal Mekah Madinah. Ana repot jaluk tolong.
Jadi ring itu sih. Teng rumah sakit sing nyambangi, numpak penduso sing mekol, mayiteng lelir medeni. Salawatan. Salatullah, salamullah, ala. Hop, hop, hop. Ayo, tabun, tabun. Tabu, tabu. Nek tenggene mriki basane tabun apa? Ayo tabun. Hah? Tutuk. Tutuken, tutuken. Ya Allah, iki tasik mas-mas to niki. Tasik alit-alit. Brengosen. Ayo, ana repot jaluk tolong. Teng rumah sakit sing nyambangi tonggo, numpak penduso sing mekol, mayiteng lelir medeni. Salawatan. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wabil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah. Ojo, ojo langsung mandek lanjut ngeriin. Ngeten nggih. Sik, wis, wis mandek sik, mandek sik. Duwe omah apik direni. Wonten Bu, tonggo nang senengane iri ngoten niku wonten. Aja ngomong gak kudu ngireng. Duwe omah apik diireni. Kadang ngeten Bu, kadang kita merasa omahe awak dhewe niku koyok gak apik niku mergo kakean delok pinggire. Aja delok pinggire. Tak kula paringi contoh. Ana omah apik. Disawang niku apik. Kok dadak pinggire luwih apik. Male ketok. Elek. Ana omah siji asline apik, pun apik, pun pantes. Kok dadak pinggire luwih apik. Boleh ketok. Elek. Ana wong kok ayu. Dadak pinggire luwih ayu. Boleh ketok. Makane golek pinggiran sing elek-elek ae. Mboten usah iren-irenan. Maksude niku ngeten lho, Bu. Kabeh niku nikmate dhewe-dhewe leres nggih. Orang yang jenengan lihat kok koyok-koyok uripe enak niku nggih sawangane tok. Ketinggalane mawon. Sebab enak niku sawang si. Nikmati rasakno dhewe. Cobi jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak nggih. Kari nyekel mik ngoten tok nggih. Ayo saiki jenengan sing nyekel mik. Mboten usah iren-irenan sedoyo masalahe piyambak-piyambak enak niku sawang si. Duwe omah apik diireni. Ayo sing semangat. Duwe omah apik diireni. Omahe elek gak direken. Duwe gelang gede dipamerno. Gelange kare disetipno. Semerap disetipno. Napa temen? Oh. Duwe gelang gede dipamerno. Gelange kare dijepretno. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri. Terima kasih karena tidak tepuk tangan.
Pancene tiyang mriki niku tradisine nek ana wong nyanyi ngoyo-ngoyo mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Ya Allah, sing kene selawat li ahlil bannah. Oh, terpesona. Heh. Kok dikongkon selawatan ora mumi? Kok dadak terpesona mumi? Jenengan nek mau selawat tumut nggih, Bu, nggih. Ngeten, kadang orang-orang itu tidak bisa membiasakan ketika dibacakan selawat itu mboten nyaut. Shalu ala Nabi Muhammad. Padahal Malaikat Jibril itu pernah ngeten, Bu. Celakalah orang yang ketika mendengarkan bacaan selawat dilantunkan, dia tidak menyaut. Menyaut niku pripun? Shalu ala Nabi Muhammad. Nah, niku nyaut. Celakalah dia ketika mendengarkan selawat Nabi diucapkan, dilantunkan, tapi dia gak nyaut. Diamini kalih Kanjeng Nabi, amin. Makanya jenengan, nek kepireng wawasan selawat, nyaut deh. Jadi tiang niku nek wis kebiasaan selawat, Bu. Kepireng wawasan selawat, ngoten gatel, kepengen melo, ay. Solatuwo, salam. Oh gak tok ngawot, tok ya. Bareng dijak terpesona, terpesona, melo kabeh. Mugi-mugi kula njenengan didadosaken Gusti Allah tiang ahli sholawat kabeh. Amin Allahumma, amin. Lari-lari alit-alit saat ini lho, Bu, kula seneng. Kenapa? Karena mereka itu sekarang itu yang dikonsumsi itu lagu-lagu sholawat. Are-are saat ini kalau lagu sholawat kan pinter nggih. Kula saat ini lewat tenggene masjid-masjid, tenggene musola-musola. Niku pujiane nggih sholawatan, nggih Mas yo karo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Tenggene musala mriki ngoten apa mboten? Oh sami. Nek pujian nggih ngoten. Sunan Ampera den Rahmat Sunan Kiri Mukamat Anurake. Biasanya nek pujian ngoten nggih. Gak apa-apa. Ya mergo napa? Mergo sing di sering dipirengno selawat. Mboten kok lagu-lagu biasa. Jadi kula nek nyanyi-nyanyi ngoten niku jenengan ampun salah paham. Karena lagu yang saya nyanyikan niku rata-rata lagu-lagu yang ada nilai keislamannya. Mboten kok sembarang lagu-lagu kula nyanyekne. Dadi lagu-lagune niku nggih wonten selawatane, ana lirike sing api-api, cobi. Alamate. Wes. Wonten selawatane ya Rasulullah sami atus Sunan Gresik Maulana Malik. Dadi lari-lari alit-alit ngeten niku lho, cobi-cobi. Coba Ibu diam dulu nggih. Ayo coba adik-adik yang di depan Sunan Gresik. Sunan Ampel. Sunan Giri. Ngapunten, apa mereka hafal karena menghafalkan? Boten. Mereka hafal karena sering mendengarkan. Jenengan mangkane anak-anake dipirengno selawatan-selawatan. Diringekno selawatan-selawatan. Pujiane nggih selawatan-selawatan. Pujiane mboten napa-napa basa Jawa. Lho, pujian basa Jawa napa mboten napa-napa? Enggak apa-apa. Asalkan ana selawatane. Aja kok angger. Bu, ngapunten pujian zaman biyen niku kan nggih basa Jawa. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun pitu. Niku basa napa? Basa Jawa. Tapi ana selawatane Allahumma sholli. Eta nggih. Nek bendinane sing diperingaken selawatan, sing dirungokno selawatan, eco. Lho, berarti pujian damel basa Jawa enggak apa-apa, enggak apa-apa. Yang penting ada selawatannya. Cuman aja ngawur. Cuman aja ngawur. Lirike aja diganti-ganti, aja diumek-umek, aja digawe-gawe. Wong ana tiyang niku pujian Sunan Muri Raden Umar, Umar Dikotop. Iku kok iso
bin Khotob itu ya apa ceritane? Ini pujian-pujian biasa-biasa mawon lah. Sing biasa-biasa mawon, sing enak. Allahumma sholli wa sallim sayyidina. Eco napa mboten? Eco. Pokoke nek liriknya gak digawe-gawe eco. Wonten Kanjeng Nabi Muhammad lah dinten Senin rolas. Eco napa mboten? Nek digawe-gawe gak si omas. Nek digawe-gawe malah mboten neco sedaya, leres nggih. Nggih sing biasa-biasa mawon. Cobi jadi masjid musala itu kula kepengine sekarang diramekkan. Diramekkan itu diramaikan. Ben gak sepi, ben jamaahe mboten sepi. Nyuwun tanglet, derek tanglet. Tenggene mriki biasane sing adan nopo apa tuwek? Ayo jawab jujur. Tenggene mriki tuwek nopo tuwa? Tuwa. Tenggene mriki biasane sing adan enom apa tuwa? Berarti adane apa? Apa? Kadang-kadang tenggene masjid iku sing adan tuwa. Sing komat tuwa. Sing imami makmume sing enom iki lho nang ndi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Ngeslot. Sapa muni ngeslot iku? Rene le, Rene. Naik, naik, sini sini. Arek arek pinter. Isu awan bengi saya dicekel HP, nyaut, ngeslot. Sini naik, dah, ya gak apa-apa, wes naik aja sayang. Ayo, ayo, ditunggu, ditunggu, sini, sini. Cek, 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 ini volume, volume, volume. Pegang. Maju. Disapa, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ancen model kelambine ketok kos kotange ngono lho. Siapa namanya sayang? Tian. Hah? Tian. Dilan. Tian. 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 Kamu kenal sama aku enggak? Kenal. Kenal. Siapa? Umi Laila. Kamu mau tak salami apa mboten? Mau. Tian. Eh. Eh. Yan. Nangdi-nangdi ku Yan, arek nek ditimbali ku dalem. Tian. Eh. Tian. Halo. Sampeyan cita-citanya pengen jadi apa? Tentara Insan Pitong. Napa niku? Pring pitong. Oh, pas Yan kan. Kene-kene-kene mriki. Ini kamu mau disangoni mboten? Mau. Mau. Berarti kamu harus bisa melanjutkan nyanyianku ya. Nggih. Nggih, siap. Iku saking ulama awet pe tutur alamate bocah. Ayo lanjut, lanjut. Engkang tadi cucur. Kok cucur? Ya udah wes ojo nyanyi wes iki ae surat pendek bisa ya? Bisa. Bisa, surat pendek bisa, siap. Ha.
sunat. Siap, sudah sunat belum? Sudah sunat apa belum? Belum. Oh, belum. Ya, sudah. Iki sing ganteng ini, di benak nih sayang. Kok iso siye iku lho? Baca surat pendek nggih. Nggih, siap. Sekarang tolong bacakan surat Al-Baqarah. Sapale, sapale. Bon, surat pendek milih sembarang. Al-Kafirun, Al-Kafirun. Napa napa? Pakai mikir. Pertama, tama. Pertama maksudnya? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budun. Tak bodoh mah tak bodoh. Sing bener ayo. A'udhu mat. A'udhu, a'udhu, a'udhu. A'udhu. A'udhu billahi. Eh, a'udhu. A'udhu birab. Ya apa sih? Ayo, a'udhu. A'udhu birab. Eh. A'udhu. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma a'badtum wa la antum a'biduna ma a'bud. Akum binukum baliyadir. Tepuk tangan untuk Tian. Air. Cukup apa kurang? Kurang. Orang kita koni kok. Cukup apa kurang? Kurang. Kurang. Yeah. Berarti kok pertanyaannya nambah? Mau.